kang selupan lelembut jrangkong. Kanggo mengeti Hari Sumpah Pemuda sing kaping 79 tanggal 28 Oktober 2007 wingi, kampungku ngadani pentas kesenian rakyat Jantilan. Karana wis suwe ora ana tontonan sing ndelok Jantilan akeh banget. Arena pentas sing pancen jembar dikebaki penonton. Mbok menawa yen dicacah jiwa nyandak 500-an wong, kepara luwih. Kawiwitan babak sepisanan nganti babak sing kaping 4, penontone ora suda. Lunga teka. Lanang wadon, enom tuwa, gedhe cilik, tumplek-blek dadi siji. Jantilan pancen kesenian rakyat sing ngracake duwe pendemen akeh. Kejaba gratis, ora mbayar anggone nonton, uga ora kena aturan-aturan tinamtu. Arep milih papan ngendi wae disekarep. Jam 5:30 sore pentas Jantilan rampung. Penonton bubar mulih menyang ngomahe dhewe-dhewe. Budi, anake bakul sate keliling sing manggon nyewa ing kampungku, uga melu mulih. Lah nalika Budi mlaku tumuju ing omahe, pikirane suwung, ngalamun. Tanpa dinyono, bocah kelas 2 SMP iku dumadakan solah tingkahe ngane-anehi. Sak dalan-dalan tumeka ing ngomah, anggone mlaku sajak kaku. Sikile mekar. Semono uga tangan loro-lorone ndepaplang. Kaya dene lelembut jrangkong kae. Nalika tekan ngomah ngepasi wanci surup. Budi sajak linglung, katon bingung, ora ngerti sapa dheweke, semono uga jenenge. Wong tuwane sakloron tambah bingung maneh. Nalika Budi mapan turu, gragaban, bengak-bengok kami weden. Mak, bapak, aku wedi dioyak-oyak, mau wedi tengkorak. Ana jrangkong urip, Mak, Pak. Bengoke Budi karo awake ndredeg wel-welan. Keringet adem metu nelesi awake. Endi jrangkonge? Ora ana apa-apa kok. Bapake ngeyem-yemi. Ana, kae lho, Pak. Budi tetep isih tuding-tuding. Karana saking wedine, sewengi natas Budi ora gelem turu. Kedadian iku nganti 2 minggu lawase. Yen awan, Budi uga ora gelem mangan. Awake nganti kuru aking. Anggone sekolah uga ora mlebu 2 minggu. Wong tuwane sakloron nganti susah. Wis dijalukake tombo ing paranormal ngendi-endi papan, durung katon asile. Yen bengi, Budi tetep kami weden dioyak-oyak wewedi jrangkong. Wayah awan, lakune Budi uga memper jrangkong. Kaku, jangkahe sikil, tangane ndepaplang, ngiwa nengen. Ditakoni jenenge wae, dheweke ora ngerti. Kowe iki sapa? Omahmu ngendi? Takone Yati tanggane. Mbah, aku ora ngerti. Omahku adoh saka kene. Lan aku seneng melu ing kene kok. Ujare Budi sinambi ndemok dadane. Miturut wong tuwane, nalika ditakokake ing paranormal,
Budi pancen kelebon utawa kang slupan lelembut jerangkong. Nalika dikon lunga durung gelem. Dipeksa-peksa tetep emoh lunga. Jarine yen wis wayahe kepengin mulih, dheweke lagi gelem lunga. Nanging tekan kapan? Wis 3 minggu durung ana kaceke. Harak mesakake ragane Budi. Maneka warna cara nambani dilakoni dening bapakne. Anggone katon lan njaluk pitulungan marang wong pinter wis makaping-kaping. Kahanane Budi tetep durung ana kaceke. Awan bengi Budi mung mlaku dituke dening wong tuane. Yen dikon turu nembe sak liyepan Budi wis gragaban tangi. Wedi lelembut jerangkong tetep ngoyak yen wis kecekel Budi arep ditekak. Apa ora gilani kanggone bocah cilik. Tekan tulisan iki digawe kahanane Budi durung mari. Dene wong tuane diungsekake menyang omahe sedulure kang diwawas ngerti titik babagan ilmu kebatinan. Semono uga tamba cara liyane kang sumbere saka ayat suci Al-Qur'an tansah dikumandhangake. Mesakake temen bocah kuwi. 2 minggu ora doyan mangan. Awake mesti kuru banget. Pantesan wis pirang-pirang dina iki aku ora mrangguli. Padatan padha bal-balan ing kebone bapak. Nglungakake lelembut iku ora gampang. Nanging kudu tansah kupiya ora kendhat nyuwun pitulungan marang Gusti Allah.